Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, saiki ayo bahas gladen ing wulangan 3 lan 4. Kaping 1 yaiku gladen 2 halaman 39. Ayo dibuka bukune ya. Nomor 1 iku sapadha kanca sing sayuk rukun, aja tansah tukar padu. Dadi tulisan sing warnane abang iku jawabane ya. Engko neng bukune bocah-bocah didelok, nek wis dikerjane, nek wis disinau nang omah didelok jawabane padha apa ora karo nggone ustazah. Engko nek sing gak padha dihapus dibeneri ya. Nomor 2, saben menungsa duwe gegayuhan pengen urip mukti wibawa lan kajen keringan. Nomor 3, sawise tiba gulung komeng, tangan lan sikile dadi babak bundas. Karo wong tuwa iku sing andhap asor lan tuduhna dharma bektimu. 5, krana prasajane wong tuaku esuk sore mung tansah masak tahu tempe. Senajan direwangi nungsang jempalik nanging yen durung takdire ya ora kelakon sugih. Nomor 7, dasar bocahe gandes luwes duwe tata krama pisan, mula digandrungi priya. 8, priyayine gagah prakosa tur sekti mandraguna saengga diwedeni mungsuhe. 9, sing dadi pepelinge bapa biyong kudu diugemi, aja nganti dilirwakake. 10, kembang-kembang ing taman katon dipeni lan gondone aromangi. Iku jawabane ana gladen 2 halaman 39. Saiki gladen 3 halaman 41. Ya, sing nomor 1 tembung camboran tugel. Bangju iku saka tembung abang lan ijo. Bulik ibu lan cilik. Papuh bapak lan sepuh. Degus gedhe lan bagus. Barbeh bubar lan kabeh. Perko emper lan toko. Dekmu endek lan lemu. Saerah sae lan murah. Tingwe ngelinting lan dewe. Citus siji lan 100. Maaf ya, J-nya belum ketulis, itu bukan si i tapi siji ya. Nanti bocah-bocah beneri dewe ya. Siji lan 100. Terus yang nomor 2, camboran tugel utawa camboran hudar. Camboran tunggal, mohon maaf bukan tugel ya, camboran tunggal maksudnya ustazah. Jadi camboran tunggal iku biasane jeneng-jenenge panganan ya. Madu mangsa iku tunggal, putu ayu iku camboran tunggal, sapu tangan wudar, rumah sakit iku wudar, kacamata iku wudar, ketan salak tunggal, apem rendo tunggal, kuping gajah tunggal, sepatu karet wudar, tas kulit iku ya wudar. Nah, saiki gladen 5A halaman 43. Nah, ustazah tulis ngger tegese wae artine tok. Engko kalimate tulodo ukarane bocah-bocah gawe dhewe-dhewe ya. Nah, nomor 1 rai gedhek iku artine ora duwe isin. Terus nomor 2 lopok atine iku artine sabar. Adus keringet iku nyambut gawe abot. Idu geni iku omongane tansah klakon. Terus udan tangis iku akeh sing padha nangis. Nah, iku artine utawa tegese. Nah, ukarane bocah-bocah gawe dhewe. Nah, saiki gladen 5A. Maaf, bukan 5A ya, kudune 5B halaman 43. Nomor 1, dasar bocah kandel kupenge dituturi wong tua bola-bali ora tau dirungokake. Jadi jawabane nomor 1 yaiku kandel kupenge iku ya. Terus nomor 2, nalika mireng bapak kacilakan ibu dadi entek atine, tujune ora apa-apa ya. Jawabane entek atine. Dadi sing tulisane abang-abang iku berarti jawabane ya. Aku saiki wis ora duwe mbah maneh, awit kekarone wis puput yuswa. 4, wektu Ernawati diparingi sangu budene, aku mung trima ngemut driji.
5. Dheweke iku apa wis mati ilate, mosok panganan koyok ngene enake ora arep. Nah, iku Gladen 5B halaman 43. Saiki uji kompetensi wulangan 3 lan 4. Nah, nek sing iki ustazah tulis jawabane tok ya. Engko bocah-bocah disimak ning bukune dhewe-dhewe. Nah, wulangan 3 iku halaman 51 ya. Bocah-bocah simak bukune ing halaman halaman 51. Nomor 1, tuladha tembung camboran yaiku apa? A. Sepatu kulit. Nomor 2, tuladha tembung saroja yaiku C. Angkat junjung. Nomor 3, tuladha tembung entar yaiku B. Kulak warta. Nomor 4, jangkepono tembung saroja ing ukara iki. Yen masak sego goreng aja lali nganggo bawang brambang. Jadi nomor 4 B. Nomor 5, wong sing gumedhe utawa sombong kena ingaranan dhuwur atine. B ya, nomor 5 B. Wong sing atine sabar kena ingaranan apa engke? Lobok atine. Berarti sing D. Nomor 7, warga desa padha bebarengan mbangun dalan tumuju kutha. Tembung saroja ing trep kanggo njangkepi ukara kasebut yaiku gotong royong. Berarti nomor 7 D. Nomor 8, para bapak padha enggal golekake rejeki kanggo keluargane. Tembung entar sing trep kanggo njangkepi ukara kasebut yaiku D. Adol kringet. 9, adikku lagi mangan paringane Bude Retnawati. Tembung camboran tunggal sing trep kanggo njangkepi ukara kasebut yaiku madu mangsa. Berarti nomor 9 C. Nomor 10, perko iku camboran tugel kang lumrahe mujudake cekaning tembung A. Emper toko. Nah, saiki Romawi loro. Adikku lagi ke taman Loro Ayu. Loro Ayu tegese apa? Cacaren ya. Loro Ayu iku cacaren. Degus iku camboran tugel kang lumrahe mujudake cekakane tembung degus, gedhe lan bagus. Tembung loro kang padha utawa meh padha tegese dienggo bebarengan lan lumrahe ngemu swara banget pangertene tembung saroja. Jadi tembung saroja iku dua kata yang memiliki arti yang hampir sama dijadikan satu ya. Jadi katanya itu hampir sama. Terus nomor 4, tembung loro dienggo bebarengan lan nuwuhake teges anyar mujudake pangertene tembung apa? Camboran. Jadi tembung camboran kuwi dua kata digabung jadi satu menghasilkan makna baru. Nomor 5, tembung kang duweni teges duduk sabenere utawa ora wantah mujudake pangertene tembung entar. Nah, tembung entar iku yaiku tembung sing dua kata digabung jadi satu menghasilkan makna baru, tapi maknanya itu bukan makna sebenarnya atau hanya makna kiasan. Iku wulangan 3 lan iku wulangan 3. Saiki wulangan 4 ya, Romawi 1. Wulangan 4 Romawi 1 ya, nomor 1 yaiku sing dudu jenise tembang macapat yaiku D. Kusumawati. Nomor 2, tembung macapat iku kaiket paugeran B ya, guru gatra, guru wilangan, guru lagu. Nomor 3, cacahing wanda saben segatra arane guru wilangan. Nomor 4, paugerane tembang pucung yaiku D ya, 4 gatra, 12U, 6A, 8I, 12A. 5, guru wilangane tembang pucung yaiku B ya, 12, 6, 8, 12. 6, guru gotrane tembang pucung yaiku pira? 4. Berarti sing A. Nomor 7, guru gotrane tembang mas kumambang yaiku
A papat. Maaf, iku nomor 7 maksudnya A ya. Ustazah nulisnya kleru kok ditulis papat. Nomor 8, guru wilangane tembang Mas Kumambang yaiku B 12 6 8 8. Songo, guru lagune tembang Mas Kumambang yaiku C ya. I A I A. Gatra 10, gatra kapisane tembang gambuh yaiku 7U. Ukara sing trep kanggo gatra kasebut yaiku C ya. Kucingku cacah pituku. Cengku cacah pitu. Nah iku jumlahe suku katane enek pitu. Lah vokale guru lagune tiba swarane yaiku swara U. Jadi 7U. Saiki Romawi loro nomor 1, cacahing gatra saben sapada diarani guru gatra. Nomor 2, paugerane tembang Mas Kumambang yaiku pira? 4 gatra. Terus 12I, 6A, 8I, 8A. Eling ya sing 12, 6, 8 iku jenenge guru wilangan. Kalau yang IA itu jenenge guru lagu. Nah, terus tembang macapat diarani uga tembang cilik ya. Tembang macapat iku tembang cilik. 4, guru lagune tembang pucung yaiku U A I A iku guru lagune. 5, guru wilangane tembang gambuh yaiku 7 10 12 8 8. Nah iku jawabane uji kompetensi wulangan 3 lan 4. Nah, cekap semanten ya bocah-bocah. Apa iku jeneng aja lali sinau krana sok senen wis mulai PAS ya. Sing rajin les sinau ya. Ustazah dongakne muga-muga PAS-e bocah-bocah lancar lan nilainya apik-apik. Oke, cekap semanten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.